Kang, lapo? Iki lho menggo samano. Gemabur ora mbok Ora saya. gelem mabur kok. Tak paling jaring ku manu ae jek moro we. Kene ku emprit kaji yo. Empret kaji. Perkaji lho bosamu kudune nggo basa Arab. Lah iya Kang, aku ora arti iki dungane. Ini tak warai gusa manuk cara basa Arab ra. Ngira, rungono yo. Yo. Priti ayatan duren tabaleng watu tiba ma. Uga. Kita mabur. Ora mabur Kang. Kita mabur. Iya iki malah. Aku wingi padha duwe Kang. Iya. Saka nggone meguru aku dikeki padha wae donga kaya ngono. Iya, Ngene, maca dongane. Rungokno yo. Yo. Wayoha. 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 Endi ana sing mabur. Manukmu sing mabur kan? Ya ampun.